kewanen kowe ling ngucap. Aku jane ora mentala, Bagong. Ning piye meneh? Negara Mandura mbutuhake Semar. Semar ki menungsa udu sapi Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe Pedukuhan Karang Kajembel. Nah saniki kula tak takon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa ki cetha jenenge sapa? Bathara sapa? Nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah iso uga kuwi mung swara tip utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe watoni wara. Kowe tapa merem to? Merem. Kowe le tapa ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe le tapa nang ndi? Ning Sanggar Pamelengan. Sanggar Pamelengan ki kiwa tengene nang omah ora? Ana. Lah aku ngerti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep mboyo karo Semar Gagabrangan namanya Badranaya. Nayantaka Bojogati. Duda Manangunung. Kowe duda Pak? Ora. Lah kok jenenge Duda Manangunung? Wis rasa cerewet kok ngono kok dak takokke ora. Goleki rondo Pak. Moh, engko Duda Manangunung goleki rondo engko nggo aku. Wis. Bales senengane. Hah? Nek Bapak Ardigawa menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ora ikhlas. Nek tekan negara Mandura